Pendino ngopi tapi pesennya gak kopi. Nyampe warko paling yo mek butuh wifi. Kafe gorengan yo wis pasti entek bersih. Jajane yo mung sisa kentaki usus siji. Apa yo dino iki sing gak api. Apine tuku jajan duwek garis siti. Buka HP lan ngrungokno musik. Ati mangkel yo wis digawe asik. Pendino ngopi tapi pesennya gak kopi. Nyampe warko paling yo mek butuh wifi. Kafe gorengan yo wis pasti entek bersih. Jajane yang mengsisakan tadi usus siji. Duit siti tetep asik. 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 Duit siti tetep asik.